pun ditransfer soalnya. Walah iki aku le malah ira seneng nang kene iki. Saiki mulai saya canggih iki nek njaluk tembang terus ditransfer. Iya. Langsung, Pak. Oh, wis ora liwat aku wis. Mula pendapatan menurun. Lah nggih ngoten niku apike. Oh iya, wis rekeningmu iki do dipajang ning HP. Ya, wis ora apa-apa, Mak. Mbok nek upama digiarake bengi iki role Bagong ngono wae. Wong delok iki saya, soalé Bagongku ki mbok ana. Iya. Nanti ana sing gawe kaos gambar Bagongku wae. Pikirku mbok raiku wae. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Yen nembang apa? Ya. Nggih, kula minangkani pamundutan lelagon saking HP. Apa? Saking HP. Oh iya, heeh, HP-mu apa? Cross Womito. Cross. Sesideman, Pak. Oh iya, Sesideman. Ingkang nyuwun. Ketoke mau bengi durung metu Sesideman ki. Iya. Pun ditransfer soalnya. Walah iki aku le malah ira seneng nang kene iki. Saiki mulai saya canggih iki nek njaluk tembang terus ditransfer. Iya. Langsung, Pak. Oh, wis ora liwat aku wis. Mula pendapatan menurun. Lah nggih ngoten niku apike. Oh iya, wis rekeningmu iki do dipajang ning HP. Ya, wis ora apa-apa, Mak. Ya. Wiwitane. Ya. Wiwitane. Sindenmu kok cendik-cendik to, Mas. Iki le timpuh wit kelas 2 SD dadine sikile mungkret. Oh. Nggih, mengkeret. Iya, ya ora apa-apa. Lah wis kelas 2 SD melu aku iki nganti tekan sprene iki nek timpuh terus saben bengi ayo mungkret. Iya. Prastiwi kae le timpuh wit bapakku ana wis nyindeni lho Prastiwi kae. Oh iya to. Ning isih ajar nyinden tenan. Ya, sok nyindeni Pak Suwargi Pak Adi Sugito mula ya luwih mungkret mbangane Agnes. Iya. Mergane sikile ditekuk terus. Ora iso dawa. Ha iya. Mula nek ditekuk ora iso dawa. Iya. Napa, Pak? Sikil. Oh. Bagus. Bagus. Kang olah budaya. Sawan menyang kutha gedhe. Bendara Bendara Treska yung yun Yung Yon selendang. Ngopo, Mak? Aku iki nek ndelok mbokku iki mbok gek izin sah. Aku ki nek ndelok kowe le timpuh gek wetengmu mblending ngono kuwi. Wagu rasane. Ndelok-ndelok kancane iki sing mblending ora kono, aku kok kono. Niku kalih lho, Pak. Hah? Rasido. Loro piye? Loro piye maksude tak genahke aku. Apane sing loro? Isor dhuwur. Edian ora kowe. Ha iki sindenku anggere ngene iki kurang suguhan. Nek omong waton ting clekop sak penake dhewe. Iya, ket mau disangga terus. Kuwi lho dicekeli terus ngene iki. Wedi nek glundung.
Gak izin no. Selendang kuning Kang sangke kang saking wukir so nek lahir tilik ya sing biyen tilik ora sukses seprene ra sida mbak tak tilik orisa mbok menawa iya kok mbok menawa piye lah aku mbiyen tilik neti kae pas bayake nangis tak tunggone iki malah ayo meneng ayo meneng ayo mik guys ta ora gelem tak keke Pak Seno lho aku tratap ngono nanti jam 12 tak anteni kok ora dikek-keke to iki aku tak tunggone ning ngarep lawang oh nggih ya sapa iki Mbak Ratri oh ya nyuwun tembang gubuk asmara duet Keswan dan Mbak Tatin oh ya panuwun saking warung soto Ana Kaloran Sidomulyo ya ana diterima ora ana enak ya ora kok matamu kok ya weruh amune ora ana ditamune ana ya swara kurang premana ning wasis ngungro angungro marang bendara angungro marang bendara dia sulistya pijer incangake alis ya terus tresno sesideman ya luwih becik patenono timbang bisa selestya tak rewang bisa mudhono marang kula warga gerwolan praputra ya nena liwat kincanging alismu kuwasa wes lingsir yos wektu aku isih mampu
Jiwa ragaku kekurung kehormatan lampuh rukuh ngarepi Nina urip ana kutha gedhe kowe tak tukake iya iya luwih becik patenana timbang pisahan selesio rewangi samudana marang kula darwala putra liwat kincang ngalesu kumoso alandang hatiku nanyang wis serius wae aku isin ngadhepi Anandasari iya wah edan akeh banget sing moto iya termasuk bojone Wahyu barang moto argo ngopo iya mbok aku ora ngerti iya tetak kandak iya